Subroto suwe listrik sok. Iji. Aku wis gandeng rebut karo Setyogar. Iji. Subroto bakal tak dhokake anake Setyogar. Iji. Ning nyatanipun ora boten kersa kan. Sepi kadang pakai ulo kahanan kaya ngene. Kula piyambak Mas bingung kan. Jalan sedaya sampun kelasi. Lajeng kados pundi mawon. Broto Subroto. Bocah musuh wis tak gadang-gadang kan mlisir kalihane kelompok ning Kadipaten Ponorogo. Mares wani. Gak apa-apa kan tadi kersane Rama. Izin ngunjuk Mas. Mbok menawi ojo atur kula menika ndadosaken ngenanipun penggalipun Kang Mas, monggo. Samewa dipenggali ingkang kangge penting. Salinggalipun Dimas Subroto menika mbok menawi mangke ndadosaken urane ing Kabupaten Ponorogo. Awit menapa Kang Mas, panjenengan sampun pirembagan kaliyan para Yodharma. Ing mongko Mas, nalika semanten panjenengan sampun jawuh kaliyan para Yodharma supados wangsul dhateng gunung supados tata-tata menika upaminipun dipun jugaraken menika saged kemawon namung pawadanipun menika monggo mangke pun penggalih kaliyan Rekyono Pati menika ambrih saeneng menika pundi Kang Mas monggo menika penggalih ing kaki penting Kang Mas. Monggo. Yen kahanan kaya ngene iki. Inggih. Kuwi para kawula ing Kadipaten Ponorogo. Inggih. Namun kasunyatanipun katen kok Kang Mas. Awit Dimas Subroto menika ya edunipun menika ya bagus nanging nggih badal dawuhipun kangge ramanipun menika janipun nggih boten leres Kang Mas. Awit mung menawi kang badhe nglinten keprabonipun Kang Mas nggih Dimas Subroto namung semanten Subroto wedal menika badal dawuhipun Kang Mas. Monggo. Yen kono kabeh surat. Wis kepiye men kasunyatan Subroto. Wis ora iso diarepake. Iji. Uramu. Lumarapono iki. Bisa semua. Ya papan panggonane waras iki. Kula supados sowan wonten nganipun Kakang Warujo Dharma Yusena. Ya mesti dikatakan. Inggih. Wonten Rekyono Pati. Iji. Nggih ngaten Rekyono Pati. Anggenipun matur wonten siman nggih inggih ngatos-atos. Iji. Awit menika perkara boten enteng. Oh, iji. Ngene ya Kakang Pati Sedoaji. Iji. Ramu tak dawuhi lumarat kono iki sisa semar. Papan panggonane waras. Yen ngaten Kanthi rono raja Gronokan mati tertiga. iki Sabar, apa kan dadi rembukanku marang warung Setyogar. nggih. Yen ngaten kula nyuwun pamit lan kula tambahaken. Kula badhe rumaos ing dina Ya, sing hati-hati ya Kakang Pati. Apa-apa Rekyono Pati. Dimas nopo Paling dawuh Kang Mas. dadi sekeling penggalih kawulan Inggih. Prabu. Kang iya kepiye meneh kahanan wis Mbok menawi mangkat menika dados cobenipun Kang Mas lagi wonten ing Ponorogo. Nawa Kakang Pati Sedoaji Inggih. iso ngrampunke kahanan iki wis iso tentrem dengan iso nampa Setyogar lunga. Aku kan ngabarake bali malas. Monggo Kang Mas, sampe kalau bisa kebali dipun tenggo konduripun Rekyono Pati dhateng Kadipaten Ponorogo. Monggo Kang Mas. Ya Mas derek. Kok kok Kakang Kang.